Anak eh, iki boyok kan nyoteng to. Santai, lecune rasa kelilin. Jul, Mas. Lah blengkere piye iki blengkere kuwi? Oh. Blengkere kuwi lho. Enggak dicekel pipe lock tak roll blengkere emang. Kretek-kretek lho. Hah? Cok, iki ini lho. Lah enggak bodhek kene ta. Sito, ayo. Dang. Mas. Ada kaya bodhek ta? Tunai lho. Blok. Ayo blok. Kayak bodek. Ora kuat Mas ki, Mas. Teng sore ngali mlayu bapare. Ora kuat kuwi kok yakin. Bareng mlayu bare. Bareng mlayu ana ya. Baik 50 meter ya. Mangku dene ngoborin nek kula nek nyantol kae mango kayu kok. Lho kesini cukup jeneng Mas. Cuma kurang. Heeh, kurang ulun nek bor-bor. Iya. Kemotan gede. Pas rada gede kan guys muda. Mana mau? Lenya apa error? Oh, koneksinya putus. Kita bareng melayu wong kok. Lah yo bareng melayu. Heeh. Rasa. Apa melayu? Sore. Lah bokonge kowe tok apik suwek sih. Ora, iki engko dhewe judul balon 50 meter no. Tata tandingi. Ora kesababan. Oke, pangkat. Oh, apa iki? Blek tenang. Banyak lu, Nek. Ayo. Apa apa, Dre? Ngono kae, tapi ora pan jebol. Lampan nyaudan. Eh, aja kok nyekelipan, aja kok nyekelipan. Mercone. Cekelan anu. Iya anjur iku. Wes culno. Alah wis tak jamin ra kuat. Bener aku tak ngira kuat menawa mlumbane lho. Ratenge ra kuat. Iki ono nang kok. Kuat ngono ya. Ganti bawa sumet ngomuni aku. Ngomuni. Munggah. Sentar kali ini. Manuke pablo kobong lho. Eh miring lho, miring lho, miring lho. Bene, mending sakae kowe mbah cepet ngono. Cepet tenan kali ya bare. Kali ya bare. Culna gel bergandul percane. Aja. Masang yo. Lah mati. Alam mati. Ayo jebul ora pas. Ora. Wah, kabar jan kendel men. Ngitakno ning dong. Wes sing kok kuat iki gowo. Mamat. Allah. Masang. Rung disumet kok. Masang loe. Ketang, yo. Yo. Woo!
kacau. Yo sukses. Sukses. Tuh tuh ada redana. Pai plok di go geran ngobrah ape. Oke, mekjen. Orang meledos. Kegedean mecin.